itu di dalam ternyata ada air terjun. Ini muara sungai kecil ini, tapi jernih banget nih airnya. Ada nggak ikannya? Kayaknya nggak ada. Muara sungai kecil, airnya jernih. Di Pantai Pijakan ini pohon kelapanya banyak banget dan buahnya juga bagus-bagus. Gak tahu ini punya siapa, punya penduduk atau punya pemerintah daerah, kurang tahu. Coba nanti kita tanyakan sama pedagang-pedagang. Di sini pasirnya putih, guys. Muara sungainya ini airnya keluar dari jembatan. Dan di sebelah sana itu ada karang. Banyak jembatan sampai ke tepi. Dinyon pesawat niku lho, Bu. Napa? Mising coklat-coklat yang tengah laut niku lho, niku jenenge napa? Keramba. Oh, keramba. Agak nyungi wak to niku. Niku bagus nemer, lonter sing alit. Oh, dadi sing anake lobster. Nggih, anake. Kok wadah sangat ngaten lho, kula tak delok ning dhuwur tak kira bae aku nganti koyo ngono kae. Padha nyapo ngaten. Tak pasien kata, Pak. Nggih, pun kata sing gerak, makanya ganti mari. Siang kata beking beri kong, nanti bikin beri kong belak. Lagi. Kan, kurangi. Oh. Okay. Dari itu sih tiang sih putih. Tiang beri kimawon. Oh, tiang beri kimawon. Lek beri kimawon. Lek beri kimawon. Lek beri kimawon. Ini ku anu pados nopo nener anak anak lobster anak lobster sing ageng nggih wak menawi nek sien nggih nggih saestu Pak salah-salahne kata iki saniki terus pun tegas lha iki terus niku didamel nopo digoreng nopo didol oh disade nggih nadin niku per ekor nopo per kilo per ekor pajengnya tetep dipinten lupa mas buatan kertas jadi kan? Buatan kertas lagi buatan kertas ini ombak itu gede lagi ini anu rati marat ngarat ini apa? Ini rati minggah bukan? Oh rada ingin ngarat dong okay. Oh pas dinten ini pas dinten ini dak wingi yang sale anu dak wingi santen sawo kan ini konten TV kan enten toh Jawa Timur Waspada angin dan sama gelombang pasang laut itu laut. Tapi ini kayak asik loh anu jenengan sinten Bu Arif Rasmani Miatun Bu Miatun gitu begini ku ora teh rejo tadi ngapa niku nek cara nggih wisata ngaten nyaman nggih nek kanggo kula lho kanggo kula sing wisata lek iki sing ngarep Pak Karang Taruman iki to Pak ngaten nggih. Nek kanggone pedagang ya senengane sing rame gitu. Nggih, nggih. Kanggone sing wisata kan senengane sing nggih, wong lek iki nek tiyang tebih niku dirasa nggih. Pantaine enak, sejuk, anyep, bersih. Wonten nek tiyang tebih. Yang tebih. Dan iki wit-wit klopo, kan klopo lebih gak tebih mriko to. Nggih. Niku anu kuwata wit klopo iki gadane sinten? Ya kadang nek tiyang-tiyang, Pak. Oh, ini gadane tiyang-tiyang niki rak pemajekan to tanane. Wah, oh, kalau kita naik PE pemerintah daerah, bukan? Oh, sedua oh. Dan ini pemajekan. Walah, dan ini tiba idegane terus dijual kayak yang pon rogo barang itu. Bukan, di naik pon sepo gitu pendeti, gitu sate. Oh, di sate. Oke. Sambil tuwe. Sambil tuwe. Oh, nggak, kalau kita putus putus juga idegane dong. Bukan, cukup kata atau pak jarang beri ini jarang namun kelompok apa penghasilan. Nah, tapi saat ini lumayan loh. Alhamdulillah,
itu duwe wit 100 ngene wis kena digoret menan sing alang lae pegawe negeri. Alah, Pak, nek mboten tiyang sugih nggih mboten enten 1. Nek tiyang sugih nggih. Tapi ning wit 100 kira anake oke lho, Pak. Hidung 10 wit. Lah nggih. Sane iki wit klompok kan panane bersasi kan mesti panen to. Nggih. Bersasi rong janjang. Bersasi nek mboten dimek kakang adi, Pak. Nggih. Bersasi pindho. Oh, sasi pindho? Nggih. Berarti nek dipek sesasi pin pas sesasi pisan tapi kayak aling ngemek antek pin dong boten. Ngaten. Nek saumpama sesasi niku dipek pisan niku berarti sekali ngepek rong janjang. Rong janjang. Oh, sak janjang niku isine rata-rata 10. Ana lebih. Eh, langkung. Langkung nggih. Nggih, nek sing padus mriki niki yo sae sangat apa. Sak angkopo niku lek selak-selak tenan. Iya, nah ini wapi-api lho. Masa aku kok gede-gede kayak ya tuwiting kayak seger-seger ngaten. Oke. Ya orang enak sih dipangan pawong godongnya. Alang dihenten, tapi dia itu berikin-ikin dia. Pulau ini tigang kue, pangan pawong itu kok. Ini ngata pedah? Pedah, nek pawong ini pun buatan kayak nyindian. Dang, dia langsung. Duki sana ini ngejarin ngaten caranya ngatasi dan berhenti ngaten. Ya, kita nemi kali celeng, Pak. Celeng ngaten apa ini? Alang, patang. Ya Allah. Pinggriot apa lho, Pak? Masya Allah. Telo lho, Pak, nantur telo. Nantur telo ini ngarepan gue kepengen gitu. Yeah. Nantur ini ngalas, Pak. Ya Allah, ya Allah. Sumposo-poson itu celeng itu limolas, saya nggak lupa nih ngalas, Pak. Nggak apa itu digeladak kali tiang tadi tembak? Digeladak kok, Niko, Niko. Jadi, terus wong lorok, wong ngendir aja, bucak ini, tapi terus dirasani, terasa nggak pas. Eh, jadi hati ini kayak ngerti wajar di buru nggak tadi ngerti ya? Kalau dia jam akhirnya kan kosong, orang yeah. Jam telu, aku tak tangi, kerek, gampang nggak tadi aku kan? Yeah. Nggak tuh makanan wedus niku nanti dia ngebruin anu niku telo, yeah. Kacangnya buat nanti anu pipe, yeah. Oh, kok dek kerpas kerpas laku, tegak yang diceleng niku top lapang, yeah. Sama aku nih pak, yeah. Ya kula niki bareng jeblok jek mengkurup Pak. Nggih. Lah kula tutup. Nang mung setu enggak jane? Kathah. Kathah rombongan berarti. Kan salawas bapakne niku keng masjid nggih menangi. Bareng misa. Nggih. Keng masjid niku di poso-poso. Lah kok gemruduk. Kok kang aku tek. Aku masak iki lah weruh. Lah iki bareng kok wong sing klemprak iki. Lah iya. Ya, celeng kita, kuat apa? Kalau kita ini bisa reneng celeng kaya ini pun rogo, ini pun orang kadi iya, namun telo pak telo sih tinggu kembu sampai kembu iya yeah. Ini bareng saya kita armangan telo ini gebing tuku pak darah dan iya, soalnya iya janji lekas nanti lo kasih sih mesti teknik kali ya kita kan itu tuh pak dan iya lek pantun, lek celaan kita nge ketek dan iya pisang nge ketek, nopo mawon ketek oh. Ketek iki kata. Kata mriki. Iki ketek, celeng. Nek macan mboten nenten to. Mboten nenten. Lah iki biasane kan. Kok nek bengis mriki. Sing mangani celeng kan macan, macane rane yo. Tapi macan iku nggih enteno nika nggih terus ilang apa. Macan-macan iki besoraan. Oh mboten nate tiyang. Oh. Ketemu apa nggih. Lah nggih. Tiyang meramban di kuasa bengis. Nah niku ora dibuka nggih para wisata. Bengis iki daerah pundi? Enten kan tulisan itu jeneng pantai apa? Pantai. Oh, jeneng pantai? Iya. Jenengan wau Mas Budi. Kula medang mriki. Lan jenengan Budi? Kula Ponorogo. Oh, Ponorogo. Nggih. Lah, aku pulang kono kiri jalan. Oh, medang mriki saged to? Pedal sekilen mriku saged. Lah niki rak langsung to, Pak. Oh, ngaten. Ngomong ngeten to, Pak. Niki rak tepet niki. Lah nggih. Kula lek medang bengis iku mboten bayar. Nek niki dukung nggih, lek kolomben mboten bayar, dereng bayar mung dereng anu kok. Dereng diamu kok. Soale kula kan resmi padal loket. Pun dibuka sajane. Yeah. Tapi dereng diamu mboten kabeh. Nah, tentang nggih. Kula wong Ponorogo dadi ngisilae terus lewat balik jalan terapasan ora ngerti. Ya kok resmi ne. Nek medal mengke medal mriki. Nek jenengan tempat citan nggih to. Nggih ngiri apa enek 100 meter gitu. Enten buk mengke. Heeh. Nek pun keng beriki niki udah JEF, di JEF yeah. Gitu terus ngiri mawon mungkin selak bu, kayak melebat gue gak ada, gue beri oke tapi ratusan ya pak dari mana terus ini pun duki beriko saja iya
Tapi maksud kula mriki senajan to dalane gampangane rong alus, rong aspal goreng. Okay. Tapi kan mboten embak. Nggih. Okay. Soale kan koyo padha campur bikil-bikil niku lho, okay. Terus mboten embak. Nggih liwat iki pangkat nama. Kita telase aspalan iki rek kon jawan niku. Oh, alah. Tsunami kula mben. Maksud ante tsunami? Mriki niki pun ngeyel le Pak niki. Wong ngalon mecah nggih enten aspalan niki nggih. Bu sinten jenengan Mas Maneh? Lali aku. Jumiatun. Bu Jumiatun, kula Pak Kun Hadi ngoten nggih. Kula Kun Hadi, Pak Kun. Nggih. Kula pun rogo, matur suwun lho informasine. Pun kosa ngancane aku ngobrol-ngobrol. Nggih, Pak. Nggih. Sik kula tak ngentekne kopi lan jenengan kula.